Mambe. Apratepa kang kekuwung. Nun. Mangga. Mbak Epa. Mbak Epa nembe ngeslot. Mangga. Selendang. Yo. Kowe to Mas, gantian kono. Heeh lho, aku tak ngrungokne jajak. Rasa mbok syuting, Mas. Rasa. Wong elek mbok syuting. Rasa syuting. Selendang kuning. Kang saking masa mbok syuting lho Mas, Mas iki kok dadakan. Rasa Mas merek ojo ojo ojo. Gah kok bareng suara aku tak apa-apa iki mbok syuting. Kan lo nyuting pit motor, mau nyuting ting pot-pot kan lho. Kayak di terus ke. Kang saking pukir. Nano nano nano. Maga. Suara keran para mana ning wasesa ngungro kuwi iki lho. Suara kurang permono ning wasis angrung-rung. Remuk jero seneng jaba ya iki. Kuwi. Ya Allah. Lah ya kowe senengmu kan remuk jero ning seneng jaba. Nadyan kowe pasuryanmu kuwi iso hae-hae ning atimu. Gusti Pangeran. Ya aku pancen. Kuwi padha karo Mas. Jangan bayem. Lawe kerupuk. Apa kuwi? Ketok e ayam jerone remuk. Ngono ta? Pinter ta saiki aku ya, Mas. Jan. Anu padha karo untuk sing jeklisi mau. Piye? Penyanyine ngantuk untuk gede-gede. Apa ta kuwi, Mas? Ya rasa perlu rada maju ngono kuwi to ini. Untuk gede-gede dimajokke. Berarti periksake ora iki mau. Kata ini mat. Eh lara gendah kabeh. Ngrung-rung marang bendoro sang diahai yu pincer ngincangake alis
Cahayu diteruske. Terus tresno sesi deman. Buka celuk Dik Ragil, monggo. Ayo karo gladen entuk ku ngajari Dik Ben kepiye? Mau bengi ra karo aku kok kowe iki kok petenah to ni. Mau bengi karo lek Saidi kono kok. Lho wong sampean yo golek liyane kok. Gambar wis dipasang dibusek nang ora bang amsar wae nek. Lha iku takonono maring sing jelas. Pimpinane kuwi kok jelas ora? Ngejap wong kok. Jelas ora? Slonya slonyo. Jelas ora? Nah yo. Jelas ora? Ora. Mangga. Loe bace patin Andi tentunya tidak ngerti. Ayo, oper di bom-bom Soeharni. Anyel aku. Mau aku nyanyi suara aku tak ape-ape kira disoting. Nyoting malah luwi soyo-soyo adoh. Bareng anu aku. Yo, di bom-bom. Urepono kudu gedhi. Jeng Harni garwani puning sun wong ayu. Sembah kelonwon kang mas. Piye mungguh rasamu pirang-pirang dino gatalan minggu, gatalan sasi. Ora pun sesandingan karo kakang wong ayu. Kang mas bekel. Piye su. Raos manah kulo kang mas. Saestu kampang kang mas. Bong-bong rasane ati luwe becik atenan.
Tati, panglipun.